guys, selamat Pagi Lagi pol. mulai kagak ada kira nak kurun turu. Kak apa? Iya nek sekadang ngobrol ki seneng neng ati ngono. Dapat dari apa kira sak mingguane. 15 Box. box. Suwun nggih, Bah. Iki anu yo engko kene mak Mae. iku. Tak udah gitu kenal. Iya. Nah, aku tak bantu rek. Kok mak ikon review iki ya. Iya. Wis ya. Apa? Oke, langsung TW. Dia Mak Sawi dapat parcel dari Abah Kirun. Hah? Halo guys, bye guys. Halo. Mbak Luki. Nek kurang apa? Alhamdulillah wong neng mah. Mak Sawi kali ini dapat parcelan dari Abah Kirun. Terima kasih, semoga lancar sehat selalu Pak Kirun, Bah Kirun. Semoga panjang umur, banyak rezeki. Amin. Kalau ada kesalahan saya ya minta maaf. Hari puasa ini sudah tak terima. Terima kasih Abah Kirun. Ya pokoknya ya mbuh isine kok abot mending apa harta benda sing Iya. paling berat Berharga. yo berharga. Terima kasih ya Pak Kirun, semoga lancar usahanya, sehat selalu. Amin. Kalau ada kesalahanku ya minta maaf, saya orang tua yo tuan di Pak Kirun. Tua Abah gitu. Nah. Wis Ya nanti Pak review. Kirun joget tampil ndek besari ya aku cek cilik Masa? ya karo Pak Mari karo Pak Maju. Di review dulu Mak. Ya tak review nih pagi-pagi ke review dapat oleh-oleh dari Pak Abah Kirun. Tunjuk nih apa iki. Bismillahirrahmanirrahim. Awas percal-percal. Nyolot. Ini Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Awas ya aja ide-ide ya. Nyolot ulo ning kok. Wih. Oh, makanan bergizi lah. Inilah loh dari Abah Kirun sayang. Sejak aku kecil masih sudah berkenal sama Pak Abah Kirun dari ketoprak dulu. Iya dah, iya, aku iya. masih ingat Pak Kirun, Pak Maiju, Pak Mari, sus Pak Aka tuh sembarang. Terus Sumondidil zaman biyen nang Besari ditonelne aku mancal sepeda ontok. Ih,
bengi-bengi nih. Seru ya. Soro zaman biyen. Seru ora soro. Ya soro numpak sepeda ontel zaman biyen. Tapi filmnya seru to nek Ya biyen. Apik to. seru. Terus patang gede to kan ditonton. Pat. Anune selambune mudhun gebre. Surak-surak. Abah, ana aku diceluk Abah. Bapak Kirun, terima kasih. Semoga lancar sehat selalu. Apa channel apa ya, Mak? Apa aja? Mihun. Apa ki? Pandamu. Apa ki padamu? Apa tadi tulisannya? Padamu. Ya tulisannya ya gendah ya ora masalah iki tuwek lho. Minyak goreng. Terus gula, pasir. Ini apa? Beras. Oh, kayak ngerti nak gak di sawah ya. Apa Kirun? Terima kasih. Tak taruh sini lagi ya. Bah, terima kasih ya Bah ya. Aku tidak bisa membalas apa-apa guys. Pokoknya Abah Kirun tak cuma sehat selalu. Aku ya dengan sehat selalu Bah. Aku tidak bisa datang ke rumahnya Abah Kirun. Aku ternyata ya kangen loh Jane. Kok enggak kesini? Aku ya maaf ya Bah. Tak kirimi botak simbuan enggak pakai gula. Enak apa enggak Pak? Aduh. Sedikit tapi ya Pak. Terima kasih tak taruh sini. Aku mau kerja dulu. Ya, kerja. Terima kasih pagi-pagi sudah nge-review dapat oleh-oleh dari Abah Kirun. Sing gung tak kirimi iki lho payek iki lho Bah, sampean mau apa enggak to Bah? Loh kalau mau tak kirimi Bah. Jawab aja nanti Bah. Kalau mau tak kasih Bah, aku punya ya cuma payek. Enggak punya apa-apa. Tapi ya terima kasih, aku sehat Bah. Ada masak apa? Nah ini aku ya sudah dapat hadiah dari tokoh-tokoh masyarakat. Asal. Aku ini bikin nangis guys. Karena orang tua aku nggak bisa ngasih. Aku berdosa apa ya? Tidak bisa ngasih orang tua. Hari ini hari Lebaran. Ya Allah. Terus nenek. Terus nyapa nih aku tak mau ambil guys. Guys, ber. Aku bisa nangis loh guys. Dikasih Pak Kirun ya Allah. Aku tidak bisa belas orang nom kayak wong nom kayak sambal sapa apa ya Allah. Kayak sih. Kok sing tuwek ngekei. Oh, marut ambil guys. Mak bawa tapi aku sampai nangis loh guys. Apa nangis kurang? Kok iso? Ya Allah, lah wong nom iso kayak wong tuwek lho. Wong tuwek kayak wong nom gak nangis nelongso jadi wong ki hari Lebaran lho guys. Coba nih. Aku sampai nangis guys. Loh, nangis tenan. Kayak iso ngekei wong tuwek tambah kayak anak. Kayak yo salah to ngono iki jane. Wis. Piye to ki? Ya apa-apa wong berbagi kok. Lah yo. Ya mugi-mugi berkah. Ya muga-muga ada manfaatnya dikasih Abah. Semoga Mak Sawi ya dungane lancar nggih, Bah. Amin. Ya Allah. Jangan tewel. Nah, itu jangan sayur tewel. Penyer tewel iki gorong dadi. Pagi-pagi kok sudah kesini. Ya pengen berkekono terus rene langsung. Nggone Abah Kirun. Heeh, ke jam 1:30 mau. Karpian. Gak, pian endi wae? Pian metu mama. Dapan? Di bumi sore. Nek sore gak melok to, weh. Coba. Kowe mulang gek teko motor putih kemana? Iso ki, Mang? Pakai ku ta? Terus lagi lah aku. Apa dek bengi? Ya pian mah pernah lagi. Pian turu, ora batinku ki kok
nang di sing sore itu lho maksudnya. Mulai sore ke ya kokono, cuma Lah iya mak, jadi abah mbok nanti ini. Ndengi, oh iya, ndengi abah ya nek. ora pian lho tak omong. Iya melok. Aku ngene iki terenyuh hatiku yo. Rio lebaran wong nom kayak song kayak wong tua tambah kayak wong nom. Tapi ya nggak apa-apa ya, lebih besar pakai apa kirono. Aku kia guyu-guyu senep yang guyu seneng longso atiku. Ngono lho yo wong tuwek iki. Wong tuwek iki sine wis ngono ku yo. Pokoke gampang longsoan. Iya ta? Kowe rung dadi tuwek, nek dadi tuwek no anakmu ning ndi no pikiran asline. Tapi sing gak mikir ki wong nom ya ta? Wong nom iki gak mikir ngene, wong tuwa wis tuwek iki ngono ya bae. Iki santene jangan tewel tak kelobober. Aja rewel pokoke. Astagfirullah. Kerong resik-resik gasik muruk kan jadi. Resik dhisik. Nek wis bukaan yo. Jangan yo. Santenane wis empuk ya. Ya nanti berat. Banyu gitu. Pakai banyu guys. Iku foto es mateng kabeh. Badak apa? Badak awi jamu badak apa ya Mas? Badak tempe. Badak urang, badak water. Badak lele. Tak marek nek aku suwe nak nyapu dhisik. Ini jangan pesanan uang. Taruh sini, masukkan santan tuh. Beber kacang dulu karo ya. Enak tenan. Enak tenan pokoknya enak gak enak ya subuh ae. Sambayar. Ya. Kurang banyu guys. Wonge akeh ya. Pagi jangan tewel. Aku yo tinggu sitoke buka. Nah, buka kuwi. Engko gak mampu sawur omah iki gak iso mampu. PM aja ora iso. Wis Sekarang dari matang etok bolo. mateng etok. Tinggal ngicipi, tinggal resek-resek. Wes, mari. Ya, kok ngene. Wong sitok ki nak tangane obah ya. Nek wis anu ya wis ora obah. Resek-resek resek-resek Iku tak obong nang kono pawon. Nek ra diobong bolak-balik udan.
ora iso kobong nang coba dieker-eker pitik. Lho. Ki menu botok apa Mbak Ki? Kuwi botoke. Iki botoke kaya mau. Tempe. Kok ngene? Tempe podu. Tinggal iki kaya. Iki nak ra podo ki mung langsung entas. Anu, apa tuh mang tempe? Tempe. Menawa nih. Nawane. Iya. Aku nek gak podo ngene lan jejer. Bingung. Lho. Tapi ki kok ngene iki mung apa ya sik? Lowin cip-cip ning kene. Tak anu ya paling iki lho paling tunggal iki lho. Mana paling carry mang. Ya jeli delok karo wong. Nih. Bentuke beda dhewe no. Oh, gak turahan. Turahan guys iki water, iki urang, iki lele. Kasih micin ya. Royko. Royko nanti. Dan cuacane isuk bayu saweger bala cek isuk-isuk ki. Iya, tapi aku ngingetin Joboy sejuk aku biar aku sampai ayam pikir aku belum kasih Royko secukupnya, jangan banyak-banyak nanti gak enak blenger. Kirim kesin iki tulisane Mak Sawi iki bener ora kok? Endi? Jeli ndeloki. Ki apa? Simbokan. Oh iso. Terus iki. Wader. Iki. Lele. Iki. Tempe. Tempe bener ta? Iki apa? Urang. Ya wis, pinter Mak Sawi. Iso nulis. Ndang piye nah piye? Taruh sini. Iki apa ki mau urang? Urang ini tengah, iki wader. Iya, iki urang. Urang kira iki tulisane 6. Yo. Pinter Mak Sawi. Ini tempe. Kilo tempe. Iki lele. Apa ki? Urang. Water. Kita water. Kalau nggak dikasih ini keliru guys. Iki urung mateng. Apa sembokan? Iki lho sembokan apa? Buka sik. Oh kae lho, iki tempe yo. Sing sik tak adang. Yo wis ngono wae, pokoke Mak Sawi iki yo ana kleru nang kono diseneni sing tuku. Jarine bothok lele, tibake kok do bothok kula weling. Sawula weling lho. Iya. Kula luwuk. Kula weling ki nggone wong Sumatera nek ya dimasak tenan jere ya enak. Ya enak, lah nang Kalimantan apa kan jenenge kula gawedi lagi kloget nang anu kan ditembak dor. Terus ditugel. Yo. Togel tel-tel terus digodhog karo godhog pohong. Zaman biyen aku roh wong alasan. Tau mangan ora? Ya ora, aku ya gila. Dan aku ya ora apa kemangan. Wae akeh kok. Iwak laut di biyen aku tahun 82 wis numpak pesawat Garuda nang Kalimantan aku dingoni iwak jangan pian ya. Dingoni iwak asin kuwi karo anu dijatah kayak pemerintah. Aku kan anak negara. Anak negara apa lo? Aku anak negara.
Ki wis ya ngono ya carane. Terima kasih ya semua saudara-saudaraku, abahku, Kirun, semoga lancar, sehat selalu. Mak Sawi ya tungane sehat, Bah. Terima kasih wong nom ya minta maaf sebesar-besarnya. Terima kasih, dikasih. Maaf aja saya nggak bisa ke rumahnya Abah Kirun. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya salam kayak Abah Kirun sehat selalu Pokoknya semuanya sehat ya. selalu. Pokoknya. Pokoknya Abah jangan sakit-sakit. Amin. Iya deh. Ya. Pokoknya ya terima kasih semua. Aduh, terima kasih, terima kasih, terima kasih.